Para pamirsa temuh kyugtas amene ka dereng kathah ingkang ngebonaken kacang amazon minangka setunggaling komoditas ingkang gadah pengajeng-ajeng inggil lan namung dadosaken tanaman menika minangka tanaman pasren. Menggaeng Kadah Tiang, kacang amazon mekaten panjen menutaken setunggaling komoditas ingkang kirang Kaluko, lan namung winates sanget ingkang mangertosi. Mennawio mangertosi ka pun ugi namung dadosaken taneman menika minongko pasren pelangenan kemawon. Kemoko, sejajat ini pun menawitipun kemonah gandhiai lantipun keponaken kan ageng, komoditas kacang Amazon menika ugi gadha pengajeng-ajeng inggil, jalanan aslipun kaah sarto regi ing pekenan ingkang sai. Kacang Amazon pancen boten sami kalian kacang sanisipun. Keporo, tanaman menika ugi tebe saking wujudipun kacang. keboro malah langkung terp dipun sebat tanaman wowoan. Kacang Amazon asalipun saking Amerika siring kidul, tanaman menika saged tuwukan sampurno ing iklim Indonesia. Menawi dipun budidaya, tanaman kacang Amazon ugi saged mawon dados sanget. Menawi dipun kertu aji, setunggal kilo kacang Amazon garing saged paceng 1 kali Rp20.000. Nanging emanipun ugi dereng kathah tiang ingkang ngolah asil panen kacang kanthi skala industri alit menopotini ageng. Kacang Amazon kala petanaman engkang gampel tuwo, lan boten betahkan corong rimat engkang jrimet. Engkang baku, kabetan tuyo, kedah kacekapan, sarto rabuk gandangipun ugi boten katilar. Omo engkang asring reboso, boten sanes, kutu kebul, walang ijem, sarta ular.